Ojo sesitan kaya cacing isor. Aja. Becek kowe. Ye, pandene saka ndi? Mula kowe sing ati-ati, Gus. Reno saka mburi mati kowe saka tanganku. Ana tak kemanke. Manut wong pejajaran bakal mulya uripmu. Manutku karo kowe larangi pecate nyawamu. Saiki ditentok kowe. Wong korban iku apa pejajaran? Oh ya, ojo mlayu kowe. Kowe iki lho gendera. Yen wangkengku wis kebluduk mawon yen bakal mundur. Bagus, gak ketak sepatan ngomong papan iki. Nek cukup. Piye? Aja monggo atose balong gandule kulit. Sing kok ate piye? Sawon. Maju kok sampeyan sawon. Wow!
Ya. Adanya. Buka jol. Wah, Zuma Guru. Selamat malam. Awak kunti awak aku nangisar biasku. Aku nangisar. Tulungi aja. Yang ini kenal awakku. Pak awak iki aku ngisarmu. Ngisarmu aku dah iya bakal cekal. Pamit dulu. Gentenan karo kancane. Aduh, kurang ajar. Gombel.
Pasukan apa ini? Nanti prai kerja. Kalau sing ngempet wedi, iki ngempet wedi asine. Ada. Halo, selamat malam guys. Ayo goyang yuk. Ayo Mas, aku goyang. Joget ben ayo. Asik. Ya. Halo, aku Nani J. Asik asik. Ya. Asik. Masuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alah ya ampun, sepine. Rame ngene sepi lendang. Perkenalkan nama saya Muncul. Nama saya Endang. Rejone ngene ndang. Rejo tenan bengi iki. Acarane apa Mas Muncul? Acarane ngono iki ulang tahun. Ulang tahun sing diulang tadi mang aku urung kenalan. Pokoknya umurnya 5 tahun. Didongakno muga-muga panjang umur, sehat walafiat, ngono pinter. Migunane karo wong tuwa, nusa lan bangsa ngono, Dik. Ijen neh acara anniversary. Anniversary ki apa? Iku lho ulang tahun pernikahan, Mas. Wah, ya ampun. Wah, ulang tahun pernikahan, Dek. Iya. Ya moga-moga samawa. Amin. Moga-moga sehat selalu. Amin. Rezekine ora lokak ning tansaya kebak. Amin. Mumpun kersane bali pagelaran Wahyu Manggala Ketoprak saka Desa Jakenan, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Jakenan. Gobloke urat foto Kecamatan apa Kabupaten Jakenan rono. Lah ndi? Iki mono Ketoprak Wahyu Manggala, pimpinane Bapak Mogol saka Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati, ngono lho, Cul. Oh iya lali aku, budrek aku. Ngene lho, Dek. Wahyu Manggala wis ditimbali nang Desa Nguren Siti, Kecamatan Wedari Jangsa, Kabupaten Pati. Walah, wis nang desane dhewe padha karo ya. Iya, Mas. Wahyu Manggala iki pancen jos, lampune tiri-tiri. Oh, panggungnya terbaru. Apike ngene Ketoprak Wahyu Manggala ya, Dek. Iya, Mas. Carane nanggap piye? Gampang, langsung hubungi nomor Pak Mogol. Nomere pira? Dungono ta wacane? Wah, gagenan ayo. 081 228 Asik. 128 1
Wes acarane wis penak, wis selesai ngono, wis kabul kajate, selamat sing nanggap ya ditanggap. Ayo bareng-bareng ndelok ketoprak Wahyu Manggala nang uren ayo. Bareng-bareng BM Audio Check Sound DJ. This is Iki Andika and Ayo joget bareng-bareng. Production. Happy Ria, happy party yo. Goyang kendi dong, goyang kendi. Aku ora. Asik. WM later. Wahyu Manggala lagi. WM lover. Wahyu Manggala lover, terima kasih WM Goto lover ya, selamat bergabung. Selamat bertanya. Terima kasih. Yang di rumah bisa nonton streaming langsung di channelnya RH Studio Shooting. Pasukan anti play kerja. Semangat kalau kompak selalu. Singone Wahyu Manggala. Maju. Aduh gatel nih. Ayo gerak deh. Ayo. Wah, gimana dulu? Yen ora kleru pangrunggon aku keprungu. Suarane wong sesumbar. Yen tarasake bebasan sumbare bisa njebolke talingane kuping. Sopo sing sesumbar? Sing sesumbar ora ana liya wong aku. Senopati saka Purbalingga. Yen ngono kowe senopati saka Kabupaten Purbalingga. Pancen Aku pengen takon. Tenane sapa kang dadi aranmu? ditepungke. Aku Galawat. Galawat. Sapa kan dadi aran? Disrawongke. Aku uga kalebu senopati perang saka kraton Pajajaran. Aku munding Kusuma. Dadi senopati saka Pajajaran kang aran Kusuma. Ora kleru. Yen ngono aku bisa ngarani. Yen to wong-wong Purbalingga kae kentekan senopati lanang. Kanyata sing maget ana ing tengah Raranggono pinangka senopati. Iki mung wadon wujud. Oh. Dadi kowe iki nyinaku. Dadi kawruh. Senajan aku wong wadone aku wanitane
rumangsa bombong, rumangsa mantem, rumangsa seneng. Sak jeneng atiku sakwise aku keprungu. Kabeh ucapmu ana ing ngarep. Galawati. Ana apa? Upama keraton Pajajaran iki kedunungan prajurit wanita tuladhane kaya kowe. Mesti wae keraton Pajajaran kae bakal ayem lan ayem. Ora ana perang lan perang maneh. Kula soku Galawati. Sebut karepno. Aku pengen takon kelawan. Takon babagan apa? Sadurunge kowe lan aku iki mengkone adu karosan. Antarané siji lan siji ana sing mati. Coba digagas, coba dipetung. Perang lan perang. Iki ora mligi. Akeh bondo donya pinangka perantine perang. Nanging sing dadi korban, sing luwih abot iki korbane rasa. Coba saben dina akeh pandrite anak yatim piatu. Mergo kae mati ditinggal perang. Wong tuane kena sanjata kang tantone akeh prawan-prawan sing padha pating drerit. Mergo kae ditinggal kekasih karena saka wong isih perang. Mergo sing jenenge perang ditulis nganggo aksara apa wae Galawati. Anane kejem lan pengis, cilik loro, gedhe tumekane pati Galawati. Ayo to, coba digagasin perkara iki Galawati. Pancen bener kabeh kan. Amarga perang kuwi wis akeh pangorbanan. Nanging aku kudu ngrungkepi bumi ajiku ana iku. Korban. Jadi kaya ngopo wae aku bakal maju perang. Galawati, tenane kabeh mau ora kaya ngene iki sing tak karepe. Lah sing mbok karepke apa? Sing tak karepe antarane Purbalingga apa dene Pajajaran. Kae nuwuhke katentreman karukunan supaya perang lan perang iki bisa disabeh Galawati. Nek kasunyatan kabupatèn Pajajaran iki ora bisa sarujuk. Lah iki aku duwe sarana supaya Pajajaran lan Purbalingga iki ora bakal ana perang manut. Kanjene cara? Banjur carane ki apa? Carane ora ana liya. Gelem apa tapek bojo pinangka dadi garwaku mulya bebarengan ana ing kraton Pajajaran. Iki saranane supaya perang tundan-turudan iki bisa disirah. Aku kudu dadi bojomu. Kok malah guyu, Jas? Apa kowe iki lho lah antarane kowe lan aku. Lali sing kepiye? Kowe antara kan aku nunggu di papan iki antarane musuh lan musuh. Ora ono musuh ki bakal menyawit. Mane kowe malah nunggu. Kok ngono pancen? Kowe nganggep aku musuh. Nanging kok bali. Babar pisan aturan duwe karep, ora duwe niat. Yen to bakal ngaku kowe pinangka dadi musuh. Musuh sing nadyan wis nganggo aksara apa wae. Tetep musuh. Nek aku kudu nyambut karo sampeyan aku ora musuh. Selamat tuku lan aku mengko perang. Cilik siset kuetku dosan. Aku kok ngrasa keloro. Kowe sing ngrasake lara. Lah kuwi mulai musuh. Ngrasake aku dhewe. Lah kuwi yo ora kandang ora sanak. Kula sopo. Aku kayuwen marang kasutuyan. Oh, dadi kaya ngene iki to. Senopati saka Pajajaran. Pancen mustikaning jagat raya Iya kang sapa? tumiba ana ing jagat sesrawungan. Nugroho sing tak tampa yen to aku bisa urip sinanding lawan kowe. Sapa manis kaya sira. Kan kaya wae mang pindane koyo kembangan.
Adakane wanita kae. Kae duweni ati sing alus. Ati sing lembut pindhane kaya dene benang sutra. Nanging atimu wangkot. Atimu atos. Selagene atos watu ireng. Kayen to knek tuwetese banyu saka langit. Sithik mboko sithik kae bisa gigrik. Nanging emane gelo. Gimana apa? Atimu jebol luwe atos watu ireng kae gelo. Lagi. Rumah sama aku kaya wong wadon. Biasa. Ana ngene sak taman jero taman sari. Kembenan miti-miti. Yen kowe ngugemi pinangka prajurit ana ing Kadipaten Purbalingga. Aja luputke aku. Pamangko-mangko aku uga tegelan mentolo. Cilik miloro kowe. Saya-saya yen to kowe mengko bakal tumekaning pati. Pancen kuwi sing tak jeneng. Antanane Purbalingga lan jajaran ora bisa pas. Oh, dadi ngono. Wis madhep mantep gembleng tekadmu pengen rubuhke jajaran. Pancen bener. Yo, tak regani kewanenan. Ning papan kene, Galawati. Aku ngerti yen to kowe senopati kang pepenak. Ditentokake wae. Iki uga senopati saka Kraton Pajajaran. Stop! Iya. Tenane aku ki kok hemat. Lamun to tanganku tak dinabung, tak nggo tos kowe. Ora usah kok enak. Ora kandang ora sana. Ora. Sakti apa? Saya gawe gemes atiku jane. Pancen ki. Oh, ngono ya. Ora mung semono. Coba. Ais. Wait. Hey. What? Aja jajal-jajal karo aku. Piye? Apa isih kurang marah? Yen pancen mau durung gawe lega atimu. Saiki ning papan kene, Galawati.
Apa kang dadi penjaluk bakal abdanan? Pancen aku. Yen aku perangan kanthi atau sebalung kan kanjeng Gusti wae aku bakal. Banjur apa sing karepke kok, Mas? Wes senopati sapa? Yo, Gusti wae duweni Adijaya kali. Ora beda karo aku. Yen ngono iki letokno nang papan kene. oh, dadi kowe pengen pamer aji jaya. Aku sing tumekane pati. Yo, ojo nyukuti aku. Lamun to mengko kowe bakal kehilangan yaitu pertandingan lawan aku. Ora usah kakek. Ayo. Letokno nang papan kene. Apa sing kok duweni bakal aku malah. Bola balus tak kandhani. Ternyata ora iki sing tak karo. Aku mung pengen golek sarana pedamen. Supaya Purbalingga apa dening Pejajaran kae nuwuhake karo Bulan. Balawati. Sak mundurmu ana ing Kadipaten Purbalingga. Mesti kowe bakal pradol marang kadangmu Condro. Pradulo. Munding Kusumo ora bakal mundur sak jangkah. Lamun to tetandingan kalawan Condro Dewa, tak enteni ana tengah larang kono. Purbalingga lan Pejajaran. Iya, menika sampun dumadi. Senopati wonten ing Purbalingga menika kadang kula piyambak. Galuhwati. Senopati wonten ing Kraton Pejajaran menika Munding Kusumo. Campur perang kok. Pejajaran lan Purbalingga. Purbalingga kawon. Purbalingga nggih. Pramila kok. Kula titip kawutanipun Purbalingga. Kula jangkae Munding Kusumo. Opor si Palswa. Anak Angger Condro Dewa kepiye? Kenging punapa panjenengan menika nyandhek. Anggen kula menika jumangkah merangi tiang-tiang wonten ing Pejajaran. Yen ngaten panjenengan menika ngiyas dhateng kegiatan kula. Nggih. Ora teges wong tuwa iki ngiyas marang kasudiranmu, marang kasektenmu iki ora. Apa to sebabe kok nalika jeneng sira arep jumangkah ngadepi karo Munding Kusumo tak candhek? Mergo apa? Munding Kusumo iki ibarate bocah sing isih bayi, durung ilang pupuk rembuyange. Kok upama kelakon kowe ngadepi karo Munding Kusumo, upama menang iki ora bakal kondang, ning yen kalah bakal ndedhirang. Nanging kasunyatane kok nembe Munding Kusumo dados senopati. Ya. Menika saged ngurak-ngarik senopati wonten ing Purbalingga. Wis lumrah. Lamun ke Purbalingga iki perang karo Pejajaran, Purbalingga iki kasoran. Jalaran apa? Pejajaran kae negara sing gedhe akeh prajurite. Sepiro to tebane Purbalingga? Ora bakal kuwowo musuh karo Kraton Pejajaran. Yen mboten kuwowo, mangkinipun Purbalingga menika brupo kamangka. Kula menika pengin ngrubuhake Kraton Pejajaran. Yen mangkene kedelarung-delarung senopati kemawon boten saged kuwo tanding senopati wonten ing Pejajaran. Ini jeneng perang iki rak 1000 cara. Nggih. Nah, nganggo cara kasar iki kok ora bisa. Nganggo cara halus. Dalan siji buntu golek dalan liyane. Lajeng margi ingkang kados pundi?
boten ginakake okol nanging saged ngrubake kraton Pajajaran. Iki kudu digoleki kringiyane Munding Wangi ratu ing kraton Pajajaran. Apa sing dadi kringiyane? Pados karingkian wonten ing kraton Pajajaran. Cara njupuk iwak aja nganti butek banyune lho. Kluruk tanpa bola menang tanpa perang. Yen ngaten pun jenengan menawa kartos karingkian wonten ing kraton Pajajaran. Bab perkara kringiyane Munding Wangi iki wis ning epek-epek. Saestu menika. Ya, Yen ngaten dumunung wonten pundi karingkian wonten ing Munding Wangi. kraton Pajajaran iki rak putrane ana loro. Nggih. Munding Kesuma karo Retnoarum. Munding Kusuma lan Retnoarum. Kamangka Nggih. putra sing banget ditresnani ora ana liya Retnoarum. Putra ingkang ditresnani Munding Wangi menika Retnoarum. Retnoarum kok upama Munding Wangi ora ketemu karo Retnoarum sedina wae. Iki kelempekan kaya iwak ditobo. Carane kados amun pundi? kok kowe kepengin ngubahake kraton Pajajaran, Retnoarum kudu dicolok. Kudu dicolok. Gusa-gusu mengko munggah. Kula menika kepengin enggal ngrubuhake kraton Pajajaran. Yen Retnoarum uwal saka Pajajaran, gampang kula ngrubuhake wonten ing kraton Kowe Pajajaran. iki nak mikir iki aja nganggo dengkul, mikira nganggo bathuk. Kowe ngerti dhewe lamun to dina iki Pajajaran Purbalingga. Nggih. Lagi ayun-ayunan perang. Nggih. Kok upama kekelakon lumarep ana ing kraton Pajajaran. Arep mlebu ning Taman Sari nyolok Retnoarum. Kok nganti konangan karo Senopati Pajajaran. Urung tan lunga bakal tinempuh, kowe bakal dikeranjak Taman Sari. Nanging panjenengan menika karingkian wonten ing Pajajaran menika cumandhawan putrane Retnoarum. Kedahipun dipun colong. Bener. Lajeng sinten ingkang nyolong Retnoarum? Sing nyolong aja nganti kowe nanging aku. Panjenengan. Yo. Ora ketang piye wae aku iki duweni aji panglimunan iso ngilang. Nggih. Kok upama aku mlebu ning Taman Sari, ora bakal dikenalan karo prajurit. Kula pitados ya panjenengan menika nyolong Retnoarum menika mangkenipun kasembatan. Kula kanthi kuwi sawetara jeneng sira Bali Purbalingga genti tapak ing kono Retnoarum banget cumandhane Purbalingga. Saya kula rantos wonten pendhape aku.